sing sari. Aku jarang-jarang lo berhijab Lah ini. iya. Iki nek aja nulungi pamundhut sing mangku kersa ngono. Ora iso kaya ngene ya, Nduk. Mboten saged. Ngono kok jek Ngeten-ngeten iki yang Ibu, Bapak, Cik Mbah Yayi, wilujeng siang. Alhamdulillah saged kepanggih malih kalih keluarga, saudara-saudara saking Karas dari Karas. Sangga Laladan Karas. Karas. Heeh, trepe kuwi sangga Kademangan, dukuhe Jenglengan. Oh, Jenglengan. Jenglengan. Heeh. Sing manten kakung ya kuwi saking sangga Laladan Sumber Meneng. Sumber Meneng. Kuntuke ngene metu saka ngisor kaya sumur jaman dhisik, Nduk. Sih. Heeh, kuwi jenenge tok sumber iki ya ngono. Lah tapi kok meneng berarti mampet. Ora tegese iki kalem. Kalem. Tenang-tenang menghanyut.